saat sanati dari bisun malih maring rompeki maka sawat isun liwat inggalnya sunting hari saking kamus kaliwat sawiji-wiji tanka aksi lana pinukapkan isun yang pasti menakang ikan isun sinungan ing jorone iku saking kemuliaan kakedah-edah kang agung saking yang kanawan ini isun kasugan yang kanggung kekang isun papadikan ingkang mukhlis lawan lawan padadriyan isun ingkang waskawi lawan segala usul sekarang kali sewiji sang sifat maka isahan tak maring wujud ikan datanah kanang tatapkan gingsir ikayat kekaping mulut saking sekolah papan punika kaputra tidak satu podium mangkana kenapa menikah satu isun milani anak di keraman isun anak isun sawinyuwangi mangkana isun asal ing masjid masuk ingun apa isun namanya rasa suara ning sawinyuwangi anak bani noma kota sing masjid tentuan ketingan tak sakamariki mari masuk sabung kalintang praktani anggihilani anak ingat pasujulan isu tutup sunasi inali kaki sunat satu bulan kanuli tunjung kawan atasi patudu dan son maka isun muli sujud tatkala isun nalih kana maca tahiyat uraga itu tumuli monggo ing pangalaman ing luhur jagaan amulan tinggulung isun maka datang sunatoni sawi isun awes asmu jangan kau kata setan waruh orang elonga usinna singkap sing masjid mangkana suke isun nanya ngomong sebi pengenang umatku monggo sejaman ning masjid sakana isun kuming apa wong lanang saui netrane muncul ing luhur sakaloman aksi mapan isun uskuning yen isun saya mungkin maka jana puni kawacana isun murad kakawi karena syariat tinggal modok siraswati masjid lan isun asring nyoba ing sakai perwani pada wani sentatena kaya ing siradu panizun anamu orang anamu ing waliullah sawiji karena tetap patingnya patata luhire sampai setengah para wali yang duhire tetapkan angin tuan yen sundurut sing lahir tekainang batin pagatan wakin kang datar kumatur sadami akan punika obat rasa nisun sakupi kutubrani wa arifin samadani Allah Sayyid Semuhirin Abu
jae